Batara putra lan putrimu ana ngendi? Menika nembe netepi kewajiban. Sekedhap malih piyambakipun menika badhe mriki. Sejatosipun wonten menapa? Kene nak kene. Batara Berangkas terang bakti. Kene kelompok-kelompok. Dok. Semono sliramu kabeh minangka putra lan putrine guru teges kowe kudu bisa mapanake sawenaing reh paring piwulang marang siswa-siswa enggal kang mapan ana nggone Rom Sekutari kene ya nduk ya Le. Iya, Pak. Mula sangka kuwi aku wis sawetara suwe iki ora ana siswa anyar to siswa enggal kang tumeka ana ning Rom Sekutari. Mula sliramu wiwit biyen nganti iki ora ketangkep piye aku paring piwulang kang ing tembene bakal murakabi kelawan uripmu lan murakabi sekabeh para siswa lan siswi kang mapan ana ning Rom Sekutari. Le. Abah, panjenipun leres ketiga panjenengan. Kedahipun panjenengan menika kang saged kangge tulodo putra-putra panjenengan sak katrinipun. Yuswa panjenengan menika kaliyan kula sampun sepuh. Badhe pados menapa malih menawi mboten kula wentah putra panjenengan. Ora mung bulawentah putra lan putriku ning siswa kang mapan ana ing sekutare rak yo akeh. Panjenipun leres. Dok, Le, ora ketangkep piye wae. Kang menang nampa marang ilmu. Kuwi ora wadon ora lanang. Arpa kepiye wae kudune bisa napa sampe. Kula sombong. Maleng kae lho ilmune rak padha ta. Siapa? Golek bathi kang supaya bisa mulyakno jroning uripe. Nanging sak mulya-mulyaning maling sing ora kemangan. Kados pundi nak Mas Pangeran Saladin anggenipun dawuh nyecep ilmu wonten ing Rum Sekutari. Katuran preksa panjenengan ingkang rikala semanten nderekaken Nak Mas Pangeran Nak Mas Saladin. Pangeran Saladin ingkang supados manyuswa wonten ing Rum Sekutari. Lha niku lho Kapten Lasar. Boten tasih kemutan Kanjeng Kapten. Nanging rikala rumiyin kula namung kalih panjenengan. Kok kathah para siswanipun Niki boten siswa. siswa. Kalersan niku anak-anak kula. Menika nggih anakmu. Boten Menika niku boten bojo. bojo. Umi. Nggih. Nika putra. Nika nggih Resia anak kula sing barep. Lah niki Saira, lah nika Abdullah ingkang pungkasan piyambak. Nggih, nggih, nggih. Kula saksamunipun nyawang dhateng keluarga Abah Kalmansur. Prasasat kula kok kraos wonten ing Matur sembah nuwun ampun kesanget tenanggenipun ngalembono. awit kalamun sinawang panjenengan nika dipun renggani dhateng para putra-putri keluarga ingkang tentrem.
ayem. Lan boten wonten bebuna-buna wonten ing manah panjenengan kira. Katuran preksa nggih. Upami kula lan keluarga kula kok sami cengkak. Ing mangkenipun diwirsani sekabeng para siswa ingkang sami mapan ingkang sami manyuswa wonten ing Rum Sekutari rak boten prayogi. Lah kae lho gurune kok senengane rewel. Napa ingkang putra sampun kagungan bojo? Derek, tasih derek. Dari sedaya nggih. Derek. Resia. Tengok Ki, Kapten Lasal. ki kula Resia. Sehingga Kapten Lasal. Ji Kapten. Abdullah. Boji, Kapten Lasal. ji kula pun Abdullah. Napa sak wekdal kula saged mirunggan kalih dhateng para putra putri. Gela sumangga. Kenging menapa mboten saged. Ngaten mawon. Pripun? Tinimbang kula mun kebacut wonten ing Rum Sutar. Nggih. Napa diparingaken mangke sak jenggaripun kula saking pagulun saged sarengan kalih ingkang putri. Kesaipun nderekaken kula wonten ing Turki. Katuran priksa nggih. Sang kapten. Menika anak putri kula. Kirang prayogi saya dereng dados garwanipun kok badhe dipun suwun kondur wonten ing Turki menawi kabersan dhateng sanesipun rak boten prayogi. Kae lho anake gurune wong wadon kok lele Wong dereng dados mukrinipun. Nggih, Ngaten saya dereng dados garwa. Boten mukrinipun. Bumi Dawuh. lan Abah Nggih. ingaten mumpung kula niki tasih wonten ing papan pagurun. Nggih. Napa pareng kula nglamar dhateng putri panjenengan ingkang ngiris. Nun sewu. Kok melenceng saking wosipun. Bingung kula niki malah. Nun sewu. Lah wong panjenengan mriki rak badhe tuwi kawilujenganipun kang kula dederek. Arene sampun ngertos yen salajen sampun sae. Kula kepranan dhateng Kang Putri Resi. Ngaten boten pun keparengaken. Lah niku katen bocahe. Resia. Apa siramu sekiranya gelem waktu yang ana ing Angin nyuwun pangapunten sanget nggih. Kula menika tesih kasepan babakan katresnan. Menawi mekaten kula dereng mboten saged nampi katresnan panjenengan. sehingga tulung kadangmu kene ono babakan kebrayan. Nyuwun sewu Kapten Asaru. Perkawis bebrayan menika sekadang kula ingkang saged milih mbok menawi sekadang kula Resia menika dereng remen nggadahi bojo. Ya sinten kemawon mboten saged meksa kalian sekadang kula. Bumi mugi panjenengan paring pewarah dhateng putri menawi kersa kula. Kapten, menawi kula menika piyai sepuh. Kula pasrah kalian anak kula. Kula menika mireng piyambak, artos piyambak. Menawi anak kula menika mboten saged nglampahi, monggo panjenengan menika pados pawestri kang cocok kalian panjenengan ingkang tresna kalian panjenengan nanging dede kalian anak kula Kapten. Abdullah Puji kami kula kadang tak menang boten. Napa malih kula? Kula menika putra ingkang alit. Terus bukan ngertos perkawis bebrayan napa malih kon ngripih adam kula. Abah ngeten nun sewu. Napa boten langkung prayogi sampunipun panjenengan pirsa yen to ingkang dipun dherekaken sampun mapan wonten mriki napa boten kondur kemawon.
Kowe duwe pangos senajan wong kapten. Yen siram wong tuan. Sepisan. Opo siram? Sekirane ngestoni Pangapunten sak. Sedaya kala wonten tetembungan gadah nanging boten gadah. Tegesipun kula ndarbeni saputuwe nanging wasisane kula menang wasisane kula menang murka nanging wasisane gumantung dhateng anak kula. yen putramu wis puguh. Yen ngono kowe wong tuwa nek ora bisa nuturi marang anakku. Eno sarung. Minta lu pemateni abah. Aku trimo. Yen kowe ora trimo derajat pangkat, Nek temen ndak pokok bebersan. kowe ngono yen aku duwe derajat pangkat, nek aku ora ngerti wis to. Akhirnya Kestatane. Iki abahku. Kok tega temen kowe mateni abah. Aku trimo. yen kowe ora trimo, aku Kowe kudu pati serangan. maju. Anak Aku bakal belani anakku. Resia. Ora tak wenehke. Iya. Ora. Kapten Nasaro. Kenapa mengestu minta penjenengan kenceng? Sampun tidak dengan sekolah keluarga kula pejabat kula menungsa sing penges. Iblis penjenengan Kapten Nasaro. Resia kadang. Yen kowe bisa ngulahke atine, kowe selamat. Yen kowe ora bisa, ora bakal selamat sing tangane Kapten. Kadang ora bakal tak ulungke menungsa sing tumindake kaya iblis. Piye? Tanganmu wis cepat. Kowe wis ora bisa ngripih marang katan. Nasaro. Menungsa sing kepancingan iblis. Yen ngono kowe ora pendem uripan saya. Ayo. Resia. Kini yo, panjenengan menika kok tumindake kok menges kados mekaten. Keluargamu wis mati. Saya wis tak pendem uripan kari kowe. Ora suci. Resia! Nuwun sewu wonten kawigatesan menapa kok panjenengan menika mlajar-mlajar. Ini lho sedulur. Nggih. Nanti aku cuma melayu aku cuma nyelametno diri pribadiku. Amarga apa? Kabeh keluargaku ki ngono wis dipateni karo pawongan. Milujengaken gesang panjenengan awet sedaya keluarga panjenengan menika sampun dipun pejahi kalian pawongan. Lajeng lepatipun keluarga panjenengan meniku napa? Sing salah ning ngono ora keluarga. Lajeng? Nanging aku. Panjenengan. Heeh. Dados panjenengan ingkang nyedani keluarganipun. Kudu. Aku ki dilamar salah setunggal wong lanang. Nanging aku ki ora bisa nampa panglaman. Banjur wong kae murka. Banjur wong tuaku dalah kadang-kadang aku iki dipateni ana sak ngarepan. Dados estunipun panjenengan menika nampik tresnanipun salah setunggaling pawongan, lajeng pawongan menika nesu. Nggih, ngaten. Sedaya para keluarga panjenengan menika dipun pateni kalian pawongan menika. Lho, kok wenge sanget nggih pawongan menika? Lah iya mulane iku aku nenggone papan kene iki ketemu karo sampean. Nggih, nggih. Aku njaluk tulung karo sampean. Naminipun panjenengan menika sinten? Aku rasa. Rahasia. Banjur wis Dipun tepangaken kula sadibehi. Nggih, lajeng kersa panjenengan kados pundi Ndoro? aku njaluk tulung karo kowe. Panjenengan nyuwun tulung dhateng kula. Marga pawongan sing lagi arep ngebak bojo aku ki dina saiki
aku sing dioyak oli. Sinten naminipun? Ki ora salah kuwi jenenge Kapten Lasar. Kapten Lasar. Monggo kula aturi. Resya! Napa menika pawongan? Pancen bener lho kuwi pawongan. Sopo Kula sadibei. sadipe iki sing gawe geger ning Turki. Kalau semono kowe ge pawadan, yen kowe gawe kabar tomo lho, bener. Boten kados ngaten. Estunipun kula menika boten badhe ndamel risah wonten ing negari Turki. Nanging kemawon kula menika badhe milujengaken sedaya gesangipun keluarga wonten ing kerajaan Turki. Yen ngono suminggi. Resia kae. Bagak poyo. Nuwun sewu nggih. Estunipun sedulur Resia menika nyuwun tulung dumateng kula. Awit sedulur Resia menika matur menawi panjenengan menika ngandika menawi panjenengan menika nggadahi raos tresna dumateng Resia. Nanging Resia menika mboten saged ngimbangi dumateng tresna panjenengan pramila ampun dipun peksa nggih. Ketemu pirang perkara kowe gawe pepalang anggonku tresno marang Resi. Nggih, boten teges kula menika dados pepalangipun panjenengan. Namung kemawon kula menika sabiyantu dumateng sepadha padaning titah Gusti Kang Akarya Jagat. Yen ngono kowe uga bisa tulung karo aku. Menawi kula saged tetulung kalian panjenengan, nggih, badhe kula tulung. Yen ngono aku njaluk tulung karo kowe sakit. Napa ingkang dados panyuwunan panjenengan? Kowe suminggir Resia kae bakal kowe. Menawi Gelem aja aku mah. menawi kelampahan kula nilaraken papan menika, estunipun panjenengan badhe tumindak candala kalian Resia. Yen ngono kowe wani karo Kapten Lasaru. Napa ingkang kula ajri? Yen ngono maju wis sakit. Wis, iya, yo, apa? Aneh-aneh lho Kakak. Kapten Lasar kae wong iki jablok lho. Lah sampean ditikas. Ora dipateni kok malah dheweke mlayu. Bok menawa wae Resia ngene. Bok menawa wae Kapten Lasaro kae ninggalake palagan peparangan nalika tanding kelawan aku. Iki ora teges Kapten Lasaro iku wedi kelawan aku. Nang kasunyatane yen ora wedi mesti wae ora mlayu. Bok menawa wae aku nganggo stempel kerajaan ana ing Turki, banjur Kapten Lasaro iki wedi mergo aku nganggo stempel kerajaan ana ing negara Turki. Dadi kaya ngono. Banjur iki kepiye? Ngene, Res. Aku wis ora duweni sedulur keluarga banjur aku terus kepiye ya Kakak? Mergo kowe wis ditinggal sedo kelawan para sedulur lan wong tuamu. Iki umpama aku duweni karep, Karep piye? kowe bakal tak pek bojo. Nanging umpama kowe ora bisa nampa tresnaku, mergo kowe wis duweni pacangan utawa bojo, aku ora bakal neruske tresnaku ning kowe. Ora kateges aku iki wis duwe pacangan, duwe bojo ki durung Kakak. Ya aku lho gelem mbek bojo amarga sampeyan wis sabiyantu karo aku, sampeyan sing wis nulungi aku. Yen ngono kowe gelem dadi bojoku. Yen pancen kowe gelem dadi bojoku, urip bareng karo aku, ayo melu aku. Sowan utawa bali ana ing Taman Konstantinopel. Mergo kuwi papan dunungku. Ayo, Ngono yen ngono aku bakal melu nang gone ngendi wae. ayo. Dokter Salokas. Nggih, kula. Cekake kesi cengtok kaya mangkon. Dados ingkang dados undraning perkawis ngantos geger wonten ing kerajaan Turki. Menika setunggal. Minister Saul Mahmud angka kalih Jenderal Muhammad
Tungkap angka 3 menika Kapten Lasar. Menawi ngaten perkawis menika ampun ngantos namung candhek. Dening sampun cetha. Mbok pilih 3 Dewan Jenderal ingkang badhe ngrongrong kawibawanipun Sang Raja wonten ing kerajaan Turki. Monggo sami nyimpun kekuatan sarta monggo dipun rebat kemawon ampun ngantos kelampahan. Ora ketangke jejere aku kadang raja ana ing kerajaan Turki. Ayo bebarengan aja nganti ana kudeta sing diombongi ora ana liya Jenderal Muhammad, Kapten Lasar lan Minister Abdul Aziz. Nggih, kula kinten jeng pangeran kanthi daya kegiatan Kadri Baski ingkang taksih manunggal nyawiji badhe ngrungkepi kerajaan ing Turki. Yen kaya ngono, ayo padha Monggo, munggah wonten ing Turki. Mas Jenderal. Ono ingkang aneh. Kowe ora usah takon aku jenderal saiki. Aku wis ora dadi jenderal ning gone Turki aku. Ratune lah ya wis ora ana. Kula niki mau gelut kalih sakipe. Kowe gelut karo Sadi. Nggih. Lah aku ya padha wae nalika semono. Yo. Kang Saul Mahmud apa ya bener apa. Dua serangke. Sing Serangke. kudune 3 serangke. Sing siji Ono Minister Abdul Mahmud, Bubar. Jenderal Muhammad lan Kapten Lasar. Miran Yusuf, pancen kabeh kuwi mau wis direncang. Ning durung wae kelakon wis kebuyak, ora liya kowe sing buyak, ya to. Nalika aku nang Lautan Merah, dipanjen sengaja aku pengen cedhak karo Siti Rokana. Ya. Iki perkarane Kapten Lasaro iki padha wae urung rampung. Wis kebuyak padha wae. Ha iki wis pasrah bukuane. Dadekake pangertenmu nalika saperjanjen antarane Minister Saul Mahmud lan Jenderal Muhammad Kapten Lasar. Iki aku ngerti. Mula rantamanmu ora bakal lakon rong-rong kawibawan Kang Mas Raja sing dadi pangarsa ana ing kerajaan Turki. Kang Mas, monggo mriki. Jenderal Muhammad, Kapten Lasar. Jenderal Cikok nih. Seliramu duka yayas. Nggih, piye napa? Awit sak menika lelampahan ingkang kagubel wonten ing kerajaan Turki. Anggenipun Kang Mas Raja nyepeng cempuriting adil wonten ing kerajaan Turki badhe dipun jungking kawibawan wontenipun Jenderal Muhammad lan Kapten Lasar. Guru menika Sang Raja. Cedhanipun oning Turki wonten Bandung ingkang nyolong stempel kerajaan. Lasaro. Nggih. Sayekti pendak ana kabar Yusuf wis menehi klebu sora ajudanmu sing saiki mengkang pranatan ajudane Jenderal Muhammad pangrantamu nggonmu ngrong-rong kawibawan ing Turki bebarengan karo Siti Solehara ya Siti Solehara. Mas, kagem ngandhelake kapitan panjenengan. Sorak pundhutke widosa perjanjen nalika Jenderal Muhammad, Kapten Lasar lan Minister Saul Mahmud. Jenderal Muhammad. Kapten Lapsarum. So paring jauh satenane Sora wis ngaturi surat perjanjian
tumuli banjur tak titipke marang ajudanku Panglima Kunono. Dilebokke ning wadah. Oh isi, rantos sawetawis. Menika bukti rantamanipun Jenderal Muhammad lan Kapten Lasar. Loh, Dewan Jenderal Turki kudeta. Leres, menika bukti. Yen ngono paukuman tumrap Jenderal Muhammad lan Kapten Lasaro. Paukuman kisas mati ing alun-alun Turki. Mane urip karo koso mati lah. Ora Pangeran Jemberi kerajaan Turki luwih becik. Mane urip dirusuh ae. Lebokno ning pakunjaran. Ae paseni sisa. Ora ketam jenderal, ora ketam kapten. Luput lebokke pagunjaran. Dokter Salukas matur nuwun marang lelabuhanmu. Sadi Dei matur nuwun. Ih, Saraja. Khususon marang anakku Saladin sing selamat saka geger Rum Sakutari sing diobong dening Kapten Lasaro. Tujuh rahayune pamanmu Pangeran Yusuf sing nyelametno. Kang saka kuwi bali tentreming Turki mahanani karahayun sakabehane. Seliramu lungguh dadi pandam pangayuman tanpa pamanmu Yusuf ora bakal bisa mbalekake katentremaning kraton ing Turki. Ing mengkone bakal ana wisudan jumenenge Saladin dadi pandam pangayuman ning tak suwun padha rukuna merga merdeka memetri barang sawiji rukun kanggo gayuh marang rahayonaning negeri sarta tumuju marang adil lan makmuring negara. Rampunging crita muga bisa kanggo patuladan. Ayo nyuwun ngarsa dalem Gusti Allah mugi tansah kaberkahan, selamat panjang umur, kalis ing rubeda tebing sampe kala, mangya rejeki ingkang malimpah ruah berkah halal. Panutuping atur usikum banapsi bitakullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun pagelaran sampun pariwana sugeng kondur sugeng pemesan.